cek dolanan layang kayu lur. Iki lur. Iki lur. Alah, di telateni. Iki kali lur jurang nak mono jerune kae lho. Ha. Bolo-bolo ning ngono wae. Toh. Ayo. Iki ngetokne kayu sekitar 130 wit. Ya, nah jantar cilik-cilik neng lek orang ini ya raisa lor relatif jurang. Oke lor, sik, engko tak ujai video ini lor, sik, ben anu sik ya, yes, sing ini ki lor syukuri penggawaiane sik lor tak jeda nih sik proses nali lor nali mau pang-pangan kene akeh. Nah, lur, iki tak kancing ya ta ora bakar bono. Iki proses tali temali. Ngono kae tali, tali iki lur. Tapi nek elek lho tak ketok dadi kae proses tali. Lur tak tali. Kita cepat sih. Nah, enggak ketindian kok lur. Nah, nah iki. Ini lur. Tret. Oke. Siap ditarik lur, sik lur. Yes, ready. Kita ngobrol lur. Oke, toh. Terima kasih.